jenenge begal ki ora mung njupuki sandangane musuh. Njur dilumpukne kapan olehmu maju perang. Ngenteni kowe leren, Kakang Udawa leren, kok aku tak maju perang. Kae mungsuh Sentana Sengkapura malang kadak kae. Iya. Caramu perang sing jenenge otot kuwi kalahe karo otak. Sing jenenge akal kuwi kalahe karo akal. Maknane aku tak matek mantram gaib luwih dhisik. Ingsun matek ajiku jaran goyang. Sun goyanganing tengah latar cemetiku sada lanang sun sabetake gunung jugruk segara asap. Sun sabetake jabang bayine wong Sengkapura teka kedhep teka kerep welas asih awit saka keparenging Gusti. Esek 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 jebret. Esek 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 jebret. Tek nganggo esek-esek barang sing marai mandi kuwi. Jajal maju tenono. Grombolane Branda jebul ana wedoke barang. Sopo? Branda Bratajaya. Brata? Bratajaya. Kowe sing jenenge Kumbara Nangga. Lho, wis kenal karo aku, ngerti karo aku. Ngerti wae wong dina kumpul sak kota. Janjane kowe manut karo aku ora perlu kowe dadi bradak, dadi begal. Eman-eman ayumu. Eman-eman ayumu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye uripku wis kepenak ning Sengkapura nadyan to nganggo cara sing ora sak mestine. Glandang duit pajek saka para kawula banjur tak nggo srana seneng-seneng. Ning iki engko ora tak nggo dhewe, ning tak nggo seneng-seneng karo kowe. Merga blaka suta blak utang terus terang. Aku tresna karo kowe, Bratajaya. Aku tresna karo kowe. Wong ayu tik nganti tumpuk undung kaya ngono kuwi. Wis ayu rupane, untune dipageri pisan. Yen pancen tresna tandha tresnane piye? Kowe ngejak apa njaluk piye? Budal. Aku gelem metu saka rombongan begal budaya. Terus ning aku kudu ninggali kas neng kono dhisik. Kas piye? Aku yen entuk tak njaluk sandangamu kuwi lak saka emas. Mas, iki ora semprotan, mas tenan iki. Tak jaluk engko tak wenehake pengarepe para brandal bar kuwi aku jak lunga ning endi wae gelem. Muga-muga wong Sengkapura renek sing roh. Yen nganti roh mesti saingan karo aku. Walid nak dewi boleh. Tanah lah sosis Walid layu. Jupuk ana sandangan di sing kok karepake mara gage jupuken mengko yen rampung kowe melu aku ya.
Gorden kuwi emas kabeh. Jupono aja bingungke aku kowe. Jupono. Nuwun ora. Matur nuwun. Weneh Narana mengko bar kuwi tak jam. Nang endi ya sak senengku. Lha aku. Sik yo. Nek aja suwe-suwe. Sopo iki? Kayak mau Brata Jaya ki sapa? Brata Jayi. Apa endi sing jenenge Brata Jaya? Arep kok kapake. Tak jak lunga rabi. Penak men. Lah iki mok kowe percaya men karo begal. Begal lek wedok ni malah luwih kejem ngerti. Dudu karepe dhewe. Lah karepe sapa ya kowe ngono? Setan malas kapusan karo wedokan aku. Nah, goblok. Oh. Wah. Iya. Beres. Wah. Wah. Oh. Wah. Hot. Wah. Ah. Ah. Oh. Lah, dalah. Wele. Oh. Ah. Woi. Ah. Hot. Kakang Udawa. Apa? Wis entuk bondo pirang-pirang. Para gage mudhuna ning Karang Padesan. Brana picis iki wenehna karo wong cilik. Ya. Indra kumpang saping awang sosok angin ngending gone susah angin ngending gone miwah kaliyeng kangkung apake kuntul ngalayang ing
ana pendeta tuwa sing wani liwat ana ing alas wulusan. Tur dasare sandang panganggone becik anggon-anggone mompyor mesti regane larang. Sopo kowe? Pisanak ditepungake. Peparapku Resi Padmanaba saka pertapan Untara Nadi. Panjenengamu kuwi sapa Kisanak? Jenengku Brandal Suragentiri ya Narayana. Penemban wis kondang alas iki gawat merga kabeh padha wedi yen dijarah rayah bandane lan ilang nyawane. Nanging yo gene kowe tek wani liwat kene iki dasarmu apa? Kisanak. Nadyan to panjenengamu kuwi kondang brandal sing kejem. Nanging mesti isih duwe rasa pangrasa. Ya mung aku bakal nyuwun prisa ing ngatasi sliramu kuwi isih timur, muda tumaruna tur dasare sekti mandraguna. Apa ora luwih prayoga yen kaprawiranmu kuwi kok gunakake kanggo labuh negara kanthi srana dadi pejabating praja. Penemban. Aku dadi begal iki merga pancen aku serik karo pejabat negara. Sebabe apa tek ngono? Merga pejabat negara dina iki wis kelangan kiblat. Anane wong mung murka kelawan serakah kawula dijiret nganggo pajek sing nekak gulu ning entek-entekane mung dienggo bancaan lan ngumbar kamurkan dening para sentana praja. Mula aku dadi begal iki merga sing tak jarah ya mung bandane wong sugih lan pejabat lan duwite ora tak nggo dhewe nanging tak sebarake marang para kawula sing uripe mlarat lan keserakat. Kisanak. Yen ndak rasa sejatine sediamu kuwi bener ning carane sing kurang bener. Merga ndadekake kahanan iki malah saya ribet lan kahanan iki dadi saya kesruh. Nanging sing miwiti ngrusak kuwi ora ana liya kejaba Sentana Praja Mandura. Kamurkan kuwi nganti kapan wae tetep ana merga pancen kaya ngono kuwi isen-isene donya. Lah banjur apa becike kamurkan kuwi njur diumbar ngono wae? Tegese aku ora perlu cawe-cawe ndandani marang bobroke moral. Kabeh menungsa ditandur ana alam donya iki duweni kewajiban memayu hayuning bawana. Banjur pedahe apa aku memayu hayuning bawana yen pancen nganti kapan wae kanistan tetep ana. Bab kanistan tetep ana apa ora kuwi dudu perkaramu. Nanging sing baku uripmu ndok tanduri kanthi pangibadah lan yektine kabeh tumindak kuwi lamun kok dasari kanthi ati sing resik lan becik yektine kabeh mau dadi ngibadah. Banjur dina iki apa sing kudu tak tindake mung duwe Padmanaba? Aja takon kelawan aku nanging nyuwuna pirsa karo Gusti ingkang Maha Kuwasa. Carane piye? Carane kanthi sekung ing panembah tigen ing pangibadah. Yen pancen tekadmu kuwi suci, mesti bakal ana piranti saka Gusti kanggo nyurung tulusing budi kanggo mbrasta angkaraning bumi ning ora liwat brandal lan begal kaya ngene iki. Trutyas kuyung ulam sekara ganda nyorong pangrarut citna
saya talwara rasa biar lintang kang kumadap Esti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karang iwaning putyanira sang dwija wara brengeng ler swaraning madu brangta kan samar pamoring suksma kaya sinamber lak jantunge sang Narayana. Teteh wijang pangandikane sang Padmanaba ingkang kuwawinar buka wiwaraning driya nenggih sang Narayana. Sakala ndhaprok lenggah sila tumpang aning sak ngandhaping wit mandira awis tinggal tingkem netra kekalih sabakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga kaya mati jroning urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecaping superna sumusuping rasa jatine sang Narayana ngatas mring dewane andasing panalongsa mlenging pangesti datang karaos wis pirang-pirang dina weh Prabawa horeg kumrusak pratane sang pengawak coba
yen gugur akraning arga kurnita rek kakiri-kiri ora bumi prakempita padula mangambak ambak ladal Kisana ya gene kowe wegah tetandingan karo aku Cetha lamun ta kowe iki satriya sing jirih getih wedi mati Kisana ayo tanding karo aku Kisana mengko dhisik tumrape Narayana mungsuh sing abot dhewe iki dudu wong liya utawa makhluk liya ning sing abot dhewe iki ngalahke karo nepsune dhewe anggonku tapak yoga brata iki ora golek mungsuh ning kepengin nderekake keparengi Gusti anggene memayu hayuning jagat kowe mesti golek wahyu mesti bakal golek kamulyan yen kowe wis kelakon dadi wong mulya dadi wong sugih kowe mesti bakal tumindak sak gelemmu dhewe benerke sing luputke sing bener nginger karo jejeking adil luput kang dadi pangucapmu wis dadi sumpahe Narayana jagat saisine ing dadi sesi yen nganti kamulyan kawibawanku kanggo diri pribadi luwih becik aku lebur tumpur tanpa dadi wah Raden muga kasembadan Raden